Oh
Sempak Jo.
Bedul putri widodari kang sarwa indah mencorong cahyaning pating kerlap pating kerlip busanane putri TSBS Suronggo Sampang Budaya Sejati katon indah katon ayu becik manahipun sae tingkah lakonipun Kugio putri TSBS saged kagem tepa tulodo sedayanipun putri TSBS jengkar saking Palembang oke dikit-dikit yuk bersama TSBS Gunung Karasari. TSBS Indonesia. Buat yang mau nyawer silahkan masuk ke lokasinya mohon. Untuk yang mau nyawer silahkan masuk ke lokasi saja. Diperbolehkan dari PTS-nya Indonesia.
aklamasi saja. Dari TSBS memperbolehkan menikolah putri TSBS saking Dusun Badak Sari sinosok keiringan musik ingkang rancak ananging tansah lemah dimulai karyanipun. Mugia putri TSBS waket kagem sedayanipun.